Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wa ma ismu ta'ala somadun entek. Ya somadu, ya somadu, ya somad. Fadhal ism reka asmane Allah al-azim. Fadhal ta'ikila somad al-ismul adhum asmane Allah kang aku. Allahu somad dari sasaran segala-galanya. Dari saya pemancar. Wasirah rahasia al-karim beliau manutai sapane wong aktare ku ngake-ngake roman mintikir so dikir somad. Musika leren-leren wiritan ya somadu ya somadu. Kala moko sithik iftikaru wa butuh iman ilal abad maring sak lama-lama sik gak bakal dadi wong kere selama-lamanya. Nek sampean gak leren-leren wiritan ya somadu ya somadu. Wayang bagelan sayukjo diserokno yo. Ayat takhidahu liku atbab yang itu gunakno somandu ing somat dikrol ing zikir li atbab yadol kedua kang andone latihan almu barokon kang den baroko tapi sampean masuk latihan yang untuk belajar selali gunakno ya somat bagi wiritan niku cocok kanggo sampean lima maring para yaftaki rukang buto ilahi marama al-khalku sapa makhluk wes buto apa wanesan buto sesuatu kepengen kasil juleren-leren wiritan ya somadu ya somad buto apa min akhirin sang panganan besok masuk pilihan minuman gak nduwe biaya kanggo tuku mangan tuku ngombe wiritan ya somad kok teko dhewe wanaumin lho, kok turu aneh lan turu, apa jago turu min akren, gak iso turu ya, gak iso turu wakil landiannya naum, cek iso turu ini kini cocok gak iso turu, ngaji wae kok turah turu, aneh-aneh wae wa idala zaman, nalikannya netepi man ala zikri Pak Ilinguri wa idala zaman, nalikannya netepi ala zikri yang ngatasi zikir somat sopo sohibu halatin wang anjuwene tingkah dua ini kemantepan hati kene sorry buat yang temen udah mantep hati ini gelem gak leren-leren wiritan ya somadu ya somadu rojaat mau kembali alhamad itu berapa kebutuhan-kebutuhan ilahi marang sohibu halatin kabeh sing dibutuhkan teko diwi-diwi gak usah kadek kerumar kelumur ndolei wasilan cocok apa somat patut ya cocok apa nih zikron kanggo zikir lil kedue sopo ya ayo kono lil mutar mutaro yidin ya bilju dengan riando dengan latihan latihan kabeh bujuk kelawan lesu latihan poso juga kuat baga kiru telung kang zikir ya somadu somadu kula yuhisu ora krasa apa zikir bi alam jo larane lesu albatata sama sekali ya sing poso sak minggu mangan pisan selera witan ya somadu ya suka krasa lesu maror deklek ana ya nah, gak lesu gak krasa nah wong butuh mangan jadi tapi malah mbuh dipangani rohani sehat awake kaya ulul sak ulama pisan gak mati gak ana ulama mati bingung pondok ayo sakulan mangan pisan ya sampean cacak ae ingkang gerita malam yatul alaihi selagi ora mlebu alaihi ing ngatasi zikir wiru apa liyane somat kecupen urusan liyo wis terus ya somat minal asma sanga pira asma ning Gusti Allah